Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Romo yai ingkang minulya, kula badhe tanglet. Amalan punapa romo yai menawi kula badhe buka usaha utawi toko, menawi bancaan nipun bancaan nopo, menawi gadah wirid amalan nopo, supados dadosaken kelancaran usaha kula saged laris rezeki ingkang barokah. Nyuwun penjelasanipun. Menawi wiridan kanggo pelarisan sampean catet ya hadiu, ya hadiu, ya alimu, ya khabiru, ya mubin, ya hadiu, ya alimu, ya khabiru, ya mubin, ya hadiu, ya alimu, ya khabiru, ya mubin. Ngeten iki kadang-kadang wis tak waca ngeten terus enten sing ngora nang bali. Kulo sampe catetaken cek tatetan teko yai dhewe. Allah. Ya hadiyu, ya alimu, ya khabiru, ya mubin, ya mubin. Terus supaya gak ono sesuatu sing dadekno alangan oleh usaha niku wau diwaca ping sedasa mantun sembahyang pertu.